warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi asfa'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La qaula wala quwata illa billah aliyil azim. Amma ba'du. Rene gomane sarwi pambudi monggo sinar kadangis dipring Gusti kanthi linambaran agami suci rasul. Mugia kabegjan kamulyan katentreman kasarasan kajiwa kasar penyebut Bapak Pinto Ibu Dani Astuti sagotra warga agung lumeberipun dumateng sagung para pilenggah dumateng sangyane para pinisepuh sesepuh mewah para pujangga para sarjana sujane budi sampun buntas ing kawruh ana ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang sampun pantes nampi payune kasutapan duh kula bekteni dumateng Bapak Haji Ibu Haja Rama Yai Bapak Ustad wah para alim ulama ingkang raiten dalus pandhik kitab suci wahyu ilahi mongko dadi kiblateng panembah sarta panuntune agesan ingkang kula hormati dumateng Bapak Ibu pangemban desa Bapak Kepala Desa Kalangan saprangkatipun ingkang mongko dadi pangayoman mewah song-song agung pandang pandoming kaula dasih tuhuber budi bawalosana pancesnaing panghormatan dumateng sagung para tamu kakung putri sapa mewahanem ingkang luhuring budi sayekti bagya mulya tan kalipun dumateng keluarga agung saking Bapak Yusuf Ibu Rakini Kemiji saking Tlatah Kalimaja RT 7 RW 1 Desa Margomulya Bojonegoro ingkang kula hormati dan kalipun kadang-kadang kula paguyuban sinoman sekarasih kakung putri ingkang kula ternani amit pasang kaliman tapi sinabet lodoni dawang tawang mugi dinebena siku dendoreh dene kula dinejar ngaso andika sami miyak swasana agempil kamadikan andika para lenggah mboten ati kesekolah ngicali tata trasi longe karo ngemban dawuh kemaring kedah kula njedri monggo pambiwara adicara pawiwahan prasaja rekalenggan sang punika pramila saderengipun kula ngaturaken babaris diudare gana wenganing wicara kepareng monggo lun tan kalipun langkung yen ngunjukaken raos pangraos puja puji puji syukur ngaso dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala karana kalenggan sang punika sampun nglimpahaken pinten-pinten rahmat hidayah sarta inayahipun jiat jasmani rohani saengga andika sami saged rawuh makempal manunggal wonten ing sasana pahargyan danipun Bapak Pinto Ibu Dani Astuti di Dusun Kalangan RT 1 RW 1 Desa Kalangan Kecamatan Margomulya Wekon Bojonegoro kanthi rahayu wilujeng nirbaya sami kala karo kasunan doa restu anggenipun netepi darmane sepuh ingkang mangkis kedap malih badhe amisudha ing putra putri ingkang sesilih Diah Ayu Roro Arifa Susi Febriani Jinatu Krawat Gusti Asipat Jalu Mas Bagus Muhammad Fuguh Priyono nggih Fuguh Triyono putra Jalu saipun Bapak Yusuf Ibu Rakini Kemiji saking Tlatah Kalimaja Margomulya Bojonegoro alhamdulillah sunah rasul utai ijab kabul sama kasebat dan kala wau kirang tabus sanga injak kanthi lumarancak lulus widodo emangke badhe kawisuda miturut satatan adat mugi keputra sarimbit dan dosa keluarga ing sakinah mawaddah warahmah kebaik barokah dan kalipun selawat serta salam monggo tetep tunjuk ngaso dalem junjungan Nabi Agung ane panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing tenggo-tenggo sahabatipun contoh pitulunganipun dibincang putri yaumul kiamah amin sagung para punden para lenggah tamu undangan kula minangka pamiwara sadereng ngaturaken runtuting hati cara sampun sinanggit tamu saged ngaturaken sugeng rawuh katuran pinarak kanthi mirunggan kasun berkahipun nenggong adat titipurnane pahargyan prasaja runtuting hati cara atur pambuka kalih pijil sekar kedaton kadharaken para kadang putri Domas yang manggala bedol sekarat Dimancawarni titilaksana tabuh piniji yang pujangga tabuh tunggal langkung parikedah jak padha temanten kadhapaken miturut adat wonten ing laladan Kalangan
lenggah jajar wonten sasana ranjang karana menika mboten wonten mapak pisan mangke kasuwun panjenenganipun Bapak Yusuf sekali Ibu Rakini kasuwun tumapak dauping keputra nderekaken ingkang putra temanten kakung Mas Bagus Muhammad Fuguh Triyono mandheng wonten sangandhaping Tarub Agung ditelasana lenggah jajar kalajengaken krobongan jangkep paripurna krobongan kasawetawis sing mangke dipulajengaken foto keluarga agung Adaipun keluarga saking Kalimada sarta keluarga kalangan mriki. Dijelasana foto sawetawis kalajengaken upatara pasrah panggulawentah saking keluarga panjenenganipun Bapak Yusuf menawi boten lepat mangke kasara punden kula Bapak Siun. Kajengan atur panampi ing mangke kasuwun sanget berkahipun panjenenganipun punden kula Bapak Kasmani Bapak Kades kalangan. Dijelasana kirapa tunggal kirapa kalih tondo yekti paripurnanipun Hastunggara Tahe paripurna titilasana kalenggan menika panjenenganipun Bapak Rondian sasampunipun ngaturaken Hastunggara Tahe rasa doa. Panganten para lenggah mangga rutut ing acara kesampun sinanggit amba bilih wonten duna dungkap cecer cicir kirang trep jedreng manungsa samantah budidayane manungsa tangeh sampurna namung tadawadhanipun agunge samudra pangsama. Amba bilih sampun samekta gati sami goeng diri kepareng monggo sinarengan kan Kustik nang Samarga Mulya manuk puja ngendhakaken maneh Gusti Allah kanthi amos bas palas sinarengan suwun bismillahirrahmanirrahim purwa madya wusana lumampahing upatra payuhan prasadya rikalenggan siang menika mugi lumampah rancak lancar gayeng regeng aman sarta tentrem kasembatan tinarbuka konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Pinto Pak Pinto wonten mriki nggih wonten mriki kalih budani sampun wonten klebet nggih nggih matur nuwun monggo Pak Pinto sekalian Ibu kepareng dherekaken bedhol ingkang putra putri Diah Ayu Roro Arifa Susi Febriani kadherekaken para mbaceti parkan Joko Paloro-loro ngaturaken saji buka jenar piwah uba rampe cakep sak cekapipun mangke kalajengan bedhol sekarang dimanca warni lamun Cilondro.